Tegese sirah wong awak jaran kuwi urip mertanggung. Menungso dudu kewan ya dudu ora to. Pasemonku kok ala temen kuwi jarwanana kepiye mon aku kandhanana. Kowe duwe penggayuh pengen mati sempurna ning uripmu isih kebondo kadonyan. Mula mertanggung. Kandhamu mau apa ana buktine? Nalika kowe keweleh rembug karo putumu Resi Wantrika, rintik atimu namake senjata cakra, rahayune cakramu luwih awas. Moh natoni wong kang bener becik mula raneh yen Narada. Kakek Narada nulinge jawantah. Cakra kakukut bali mring kahyangan supaya ora ngrendheti lakumu, ora ngrendheti kasampurnanmu. Ya ngono apa ora kahananmu? Yai, ya tak dodho kabeh pangandikanmu mau Yai. Saiki pun Kakang rumangsani yen ngadepi dina kamukswan iki luweh dening gawat lan rungsit. Mojo kendhat-kendhat samat sinamadan yodi. Ya waton aja padha sik anaten wae. Ah. Ora ngono Yai, tek kaya bocah cilik Yai. Tetangi-tangi siro-siro sang parameng gawi kayu leting tias do kita ke taman yang reh wirangi ono nini-nini-nini mbueng sumur sabenang saltoyo kawang solaken yang sumur malih wong sawang sol lajeng nangis guguk kagiat sang Prabu Bathara Kresna miwah para Pandhawa merpeki nini-nini sejatine Nyai Ruminto biunge Bambang Rawan. Solahmu kok ngane-anei nimbo ing sumur janji
oleh banyu kok balekake nyang sumur meneh. Terus nangis ngguguk. Kowe iki lagi wah apa? Yen ngupaya sawijining barang. Barang apa ingkang kok upaya? Gusti. Kula menika rumiyinipun randha sugih ing dusun Samahita ngriki. Nalika ramen ing perang Bharatayudha Jaya Binangun. Ing bawah ngriki kathah resah ingkang tos saking sisaning wadya suruhaning Kurawa. Ingkang kepelajar saking Tegakuru. Sami ngrampok mbega ngecu ngampak maling sak panunggalanipun. Labet kula kepengin milujengaken bondo donya kula. Mila masinten barang darbek kula kula wadahi kendhaga. Lunten kula cemplungaken wonten ing sumur menika. Sareng sak mangke Bharatayudha sampun rampung. Gusti kula Pandhawa guling jurit. Kula temunten badhe mendhet simenan kula kula saking sumur ngriki. Nanging ibo kageting. Mana kula dene barang-barang darbek kula ingkang kula timba. Wong sawangsul mboten kepanggih. Duh Gusti, menawi ngantos simenan kula wau ical. Sampun tentu kula samangke dados tiyang lolo ingkang mlarat paporiman Mulandara. Ora anak, ora bojo, ora derajat, ora semat. Gusti, gesang kula sak mangke aji godhong jati aking. Mekaten wau jebul namung sabab kula dados korban ing perang Bharatayudha. Mila ageng alit kasangsaran kula menika sumberipun saking Pandhawa lan Kurawa. Kabeta Kurawa sampun sami pecah. Mila mboten wonten ingkang tanggel jawab penandhang kula kejawi namung para Pandhawa. Menawi Gusti kula Pandhawa dinten menika mboten saged mulyaken kamulyan gesang kula. Sapudhendha menapa ingkang badhe sinandhang ing dinten wingkingipun? Awit panjenenganipun sengaja damel kacintrakan kula sinuwun. Oh. Ora nyono jebul Pandhawa kebrukan penandhangmu Nyai. Ya aja kuwatir. Pandhawa mono dudu wong loro. Sak udon telu sak urupan tegese yen pancen kasangsaranmu mau miturut penemumu merga Pandhawa sing dadi jalarane. Aku saguh makili adik-adikku Pandhawa mulihake kesugihanmu. Lah rak ngaten lajeng caranipun sumur iki aja kok timba banyune nanging malah jokono banyu nganti kebak. Nyambata Demang Samahita kene supaya ngrekake wong sak kademangan gedhe cilik nom tuwa padha ngangsuwa banyu ngejoki sumur iki nganti kebak. Sendi kok ngestokaken dawuh Gusti? Nyai Ruminto nyambat Ki Demang Samahita lan kawula sak kademangan ngebaki sumur. Krik lambet brungkat kimpul. Sri Kresna semedi malah dening wonten kaelokan. Saben wonten tiyang nyuntak kaya dateng sumur utaing daya malih dadi Mas Inten Balean marambah makaping bingah Nyai Ruminto lan Demang Samahita. Aturaken kenging panjenengan tanpa pami. Ya Nyai Ruminto, ya mung Raja Brana iki waratakno marang Bebrayan Agung ing Samahita kene. Ingkang mangkono pamujimu tak jaluk ingsun sakadang bakal mbacotake laku putra puja sembah kula ingkang gumiring paduka sinuwun sinuwun.
kidung rumaksing wengi teko ayu luput ta ing lara luput bilai kabeh jim setan dadahan purun paneluan tanono wani Kresna kakangku. Yayi Seneng kepiye? Ana pasemone ndah kang tak weruhi. Bab apa? Ya lelakone Nyai Ruminto iki mau. Ocek-ocekane kepiye? Mung kowe ngaku lelakone iki mujudake pasemon gegambaran ing wong urip sing banget-banget kebondo dening bondo donya. Temah uripe ora merdika anane mung sarwa gelo keduwung nutuh. Susah kuwatir lan sak panunggalane kang sarwa ora semeleh. Lumrahe sumur kuwi ditimba dicupuk banyune nanging lakon iki kualik. Sumure dijoki banyu nganti kebak dadi Mas Picis Raja Brana iki pasemon kang endah. Maknane kepiye? Jarawanane kang kurang luwih manggene jagat gedhe karo jagat cilik iku nadyan wujude ora beda nanging laku jantrane meksa kosok balen kaya dene kegambaran sumur lan banyune padha nanging tumindak nimba njupuk banyu sumur kuwi karo ngejokake banyu ngebaki sumur kuwi tumindak sing kosok balen sing sak sisih tumindak kang mulih nalar nanging sisih maneh ora nganggo nalar pikiran mung nganggo kapercayan mergo kandeling kapercayane mau Nyai Ruminto bisa ketekan sediane. Sambung rapete apa karo gegayuhan kamukswan kang lagi padha kita lakoni iki di. Wiwit budhal saka Ngastina 10 dina kawuri aku wis ninggal nalar pikiran uripku wis tak udhokake srana kapercayan samubarang kang tak alami mbuh nalar apa ora-ora tak gagas perlune supaya nggonku tata-tata ngadepi dina kamukswan iki bisa ngambah dalan alam hening lan bening. Waduh Yayi, semono bonto sing kawruhmu nganti bebasan lembut ngungkuli banyu alus tan kena ginerayang. Ayo ndang budal mundak kaduan lawan bartakangku. Jago kluruk rame kapyarsi lawa kalong luruh pandelian ang cerik kawananing semune bang wetan sulaipun meratandani wus bangun enjing rembulan wus gumliwang neng kuloning gunung lampeng Sang Sri Kresna prapteng gisi ing segoro kidul nulyo arso angklarung pusoko sekar wijoyo mulyo kanti sinabdo kembang iki dadyo serono pitulungan saben titah kang nandang cintroko
Sekarak Linarung dumugi satunggaling pulo dados tiga wadeng sekar dados wreksa kastuba sekaripun dados tetuwan kembang Wijaya Kusuma tutuping wadah dadya empon-pon. Sunem kewang koro kingken bermangos wakang layon ong tinyulang manis watanani ronayu kumekucem rahnyo maratani Werkudara babu kundi piye iki ana desa sepi nyenyet ora ning sabawaning jalma patine satu kewan nanging kok ana omah cilik kula nuwun kula ingkang sowan nyuwun ngapunten kula mboten saken buka konten nyuwun pangapunten Werkudara coba bukaen korine ki ana kahanan apa yayi.
nyuwun pangapunten. Kados mengaten kawontenan kula kula menika bekal anggira. Rumiyin abdinipun sawargi Prabu Gardapati Narendring Singgala serayaning para Kurawa. Pedamelan kula dados serati kuda nyerateni turangga titianipun Prabu Gardapati jaman ramening Bratayuda. Kula ngedali palagan tanding yuda. Tumadaan wonten tombak pinten-pinten celorot ngingingi suku kula kanan kering katas. Kula mboten enget. Kula semaput jebul tetliliman wonten griya ngriki. Paduka totok-totok kula mboten saged bikak jalaran kawontenan kula kados mekaten. Kahananmu mangkono banjur sapa sing upakara uripmu. Gusti ingkang ngintun sandang tedha tiang-tiang saking dusun Soko gilir gumantos saben kula warga ngempeni kula gentos-gentos tur cara panglontaipun gemati sanget mboten aneh ngantos wekdal menika seger sumiyah tatuning suku kula sampun mantun. Desa Soko kuwi ngendi? Irang langkung lumampas dinten arahipun ler kilen. Ora ngono kok becik temen bubudene. Wong-wong desa Soko ki ana sambeng rapote apa karo kowe? Raden